Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhidi bibahiri ayatihi. Wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 36 nginggil piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Wa idza sabata lantat kalane wus tetep lahu kedue Allah Ta'ala apa al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah, intafat mongko dadi ilang anhu saking Allah apa al-kumumu pira-pira kam al-khamsatu kang lima al-masyhuratu kang masyhur utawa kang kuncara apa se kumum. Wahya utawi kumumul khamsah iku al-kamul munfasilu kam munfasil fid dzati ing dalem zat, wal kamul muttasilu lan kam muttasil fiha ing dalem zat, wal kamul munfasilu lan kam munfasil fis sifati ing dalem sifat, wal muttasilu lan kam muttasil fiha ing dalem sifat, wal kamul munfasilu lan kam munfasil fil af'ali ing dalem af'al. Terjemahane, apabila telah pasti bahwa Allah itu esa, maka Allah bebas dari 5 kam. Artinya kalau sudah dipastikan bahwasannya Allah itu esa, tunggal, maka Allah terbebas dari 5 kam. Mungkin keterangannya teng wingking. 5 kam niku napa mawon? Setunggal kam munfasil fidzat, nomor kali kam muntasil fidzat, Nomor 3 kam munfasil fis sifat.
Nomor sekawan kam muttasil fis sifat. Nomor gangsal kam munfasil fil af'al. Niki semua kam yang ada kaitannya dengan sifat wahdaniyah Allah. Sing nomor setunggal fal kamul munfasilu. Mongko utawi kan munfasil fid dzati ing dalem zat. Al muntafi kang dadi sepi apa sekam anhu ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Iku maknahu utawi artine kam munfasil fid dzat. Iku antu jada yen to den temu apa dzatun siji zat utawa zat fil wujudi kang tetep ing dalem wujude. Tusbihu kang nyerupani apa zat, nyerupani dzatahu ta'ala ing dzate Allah ta'ala. Fa wujudu dzatin mongko utawi wujude zat tusbihu kang nyerupani apa zat, nyerupani dzatahu ing dzate Allah ta'ala. Iku yuqalu den ucapaken apa wujud lahu marang wujude zat diarani al-kamul munfasilu fid dzati ing aran al-kamul munfasilu fid dzat. Padahal wahwa utawi kang munfasil fid dzat iku muntafin den sepeaken apa sekam disepekno anhu saking Gusti Allah ta'ala. Pun kam yang pertama yakni kam munfasil fid dzat. Pengertian dari kam munfasil fid dzat ini adalah yang tidak mungkin terjadi pada Allah ialah adanya zat di alam ini yang menyamai zat Allah. Jadi kam munfasil fid dzat niki yang berkaitan dengan zatnya Allah. Yang tidak mungkin, yang dimaksud tidak mungkin ini adalah apapun zat yang ada di alam raya ini itu sama sekali tidak ada yang menyamai zatnya Allah. Dan tidak ada yang menyamai keberadaan zatnya Allah. Niki sing dimaksud kam munfasil fid dzat. Makanya nanti kelimah-limahnya kam ini adalah semua mustahil bagi Allah. Lah sing pertama niki diarani kam munfasil fid dzat. Artinya tidak ada satupun zat yang ada di alam ini yang menyamai zatnya Allah. Juga tidak ada satupun yang menyamai keberadaan zatnya Allah. Dan hal itu terjadi pada Allah. Iku maksudnya kang munfasil fid dzat. Terus yang nomor kali wal kamul muttasilu. Utawi kang muttasil fid dzati ing dalem zat. Al muntafi kang sepi anhu ta'ala saking Gusti Allah ta'ala. Iku maknahu utawi maknane kam muttasil fid dzat iku antakuna yen to ana apa dzatuhu dzate Allah ta'ala iku murakkabatan den susun apa zat. Disusun min ajzain kang tetep saking pira-pira juz. Katarki bizawatina kaya kasusune pira-pira zat kita. Min lahmin saking daging wa azmin lan balung wa damin lan getih wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono laham ila akhir. Wa huwa utawi kaunu dzatihi murakkabatun
iku muntafin den sepeaken apa se kaun disepekno anhu ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala aidon kelawan maneh. Kenapa ditiadakan li annahu karena satuhune kam muttasil fidzat iku min sifatil hawadithi tetap setengah saking piro-piro sifate makhluk. Kam yang kedua yang tidak mungkin menyamai dengan Allah itu adalah kam muttasil fidzat. Napa pengertiane kam muttasil fidzat niku? Zat yang tidak mungkin ada pada Allah ialah zat yang tersusun dari beberapa unsur. Ini berkaitan dengan zatnya Allah. Zatnya Allah itu sama sekali tidak sama dengan zatnya apapun. Semisal seperti zat kita, keberadaan kita. Keberadaan kita ini tersusun. Zat kita ini, keberadaan zat kita ini berada pada beberapa unsur. Semisal contoh, zat kita ini tersusun dari kulit, dari daging, tulang, darah, otot dan yang lainnya. Sedangkan zatnya Allah tidak tersusun seperti itu. Lah terus zate Gusti Allah kaya napa? Wallahu a'lam. Pokoke zate Gusti Allah niku gak padha karo zate awake dhewe atau zatnya makhluk apapun itu. Kam munfasil fidzat ini tidak mungkin terjadi pada Allah. Kenapa tidak mungkin? Karena hal yang demikian itu termasuk sifat-sifat yang dimiliki oleh makhluk. Makanya kam yang kedua ini tidak mungkin terjadi pada Allah. Sebab zat yang tersusun atau yang berupa beberapa unsur itu tadi adalah sifat-sifatnya zat yang dimiliki oleh makhluk, bukan zat yang dimiliki oleh Allah. Makanya kam yang kedua ini tidak mungkin ada pada Allah. Terus malih sing nomor 3. Niku napa niku sing nomor 3 niku? Kam napa? Niku jenengan waca napa niku? Wal kamu napa? Wal kamu munafasil fi sifati. Wal kamu utawi kam al munfasilu kang munfasil fi sifati ing dalem pira-pira sifat. Al manfiyu kang den sepeaken anhu ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala. Iku maknahu utawi maknane kam iku ayu jata yen to den temu sapa ahadun siji wong lahu kang tetep kedue ahad apa sifatun pira-pira sifat kasifati maulana kaya pira-pira sifate bendoro kita azza wa jalla wa huwa utawi kan munfasil fi sifat iku muntafin den sepeaken apa sekam anhu saking Allah Ta'ala aidon kelawan malih. Kam yang ketiga adalah kam munfasil fi sifat. Pengertian kam munfasil fi sifat ini adalah sifat yang ditiadakan dari Allah, sifat yang tidak mungkin ada pada Allah.
ialah adanya seseorang yang memiliki sifat-sifat seperti sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah. Ya, tidak ada makhluk apapun itu yang sifatnya menyamai dengan sifatnya Allah. Atau dibalik, sifatnya Allah itu sama sekali tidak sama dengan sifatnya makhluknya. Oleh karena itu, kam munfasil fis sifat ini tidak ada pada Allah. Ini yang berkaitan dengan sifat. Nek sing 1 dan 2 itu berkaitan dengan zat. Yang pertama itu artinya zatnya Allah itu sama sekali tidak sama dengan zatnya makhluk. Yang kedua, zatnya Allah itu sama sekali tidak tersusun atau tidak berupa bagian-bagian sebagaimana zatnya makhluk. Nah, sing nomor 3, wal kamul munfasil fi sifat, ini yang berkaitan dengan sifat, artinya sifatnya Allah itu sama sekali tidak sama dengan sifatnya makhluk. Pun yang nomor 4, wal kamul muttasilu, utawi kam muttasil fi sifat, al manfiu kang den sepeaken apa kam anhu saking Allah Ta'ala, iku maknahu utai maknane kam iku ayakuna yen to ana iku lahu tetep kedue Allah Ta'ala apa sifatani sifat loro, muttafiqotani kang cocok karone fil ismi ing dalem arane, wal makna lan artine. Falaisat mongko ora ana apa kudratuhu sifat kudrate Allah iku muta'addidatan wewilangan, wala iradatuhu lan ora sifat iradai Allah iku kadzalika kaya mengkono-mengkono muta'addidan, wala ilmuhu lan ora sifat ilmune Allah. Fakudratuhu mongko utawi sifat kudrate Allah allati yujadu allati yujidu kang maujudaken sapa Allah biha kelawan kudrat as-saghira ing barang kang cilik, ya kudrat iku allati sifat yujidu kang mujudaken sapa Allah biha kelawan allati al-kabira ing barang kang gedhe. Begitu pula wa iradatuhu utawi sifat iradai Allah allati yuridu kang ngersakaken sapa Allah biha kelan allati al-qalila ing barang kang sithik, ya irada iku allati sifat yuridu kang ngersakaken sapa Allah biha kelan sifat utawa allati al-katsira ing barang kang akeh. Begitu pula wa ilmuhu tawi sifat ilmune Allah alladzi ya'lamu kang pirsa sapa Allah bihi kelawan alladzi al-katsira ing barang kang akeh, huwa ya al-ilmu iku alladzi sifat ya'lamu kang mirsani sapa Allah bihi kelawan alladzi al-qalila ing barang kang sithik. Pun kam yang keempat yang tidak mungkin berada pada Allah itu adalah kam muttasil fis sifat. Artinya sifat yang ditiadakan dari Allah. Sifat ini tidak mungkin ada pada Allah. Ialah adanya dua sifat yang sama nama dan pengertiannya pada Allah. Artinya kam yang nomor 4 ini berhubungan dengan sifatnya Allah. Allah itu tidak mungkin mempunyai dua sifat yang namanya sama dan pengertiannya juga sama. Contoh, Allah punya sifat kudrat. Tidak mungkin Allah itu punya dua kudrat. Kudrat yang artinya kuasa. Dan pengertiannya juga sama. Kudrat ya artinya kuasa.
Semisal lagi Allah mempunyai sifat iradah, artinya berkehendak, berkemauan. Iradah Allah ini tidak mungkin dua. Iradah yang satu dan iradah yang kedua. Yang artinya sama-sama berkehendak dan berkemauan, tidak mungkin. Contoh lagi sifat ilmu. Allah mempunyai sifat ilmu yang artinya mengetahui. Allah tidak mungkin mempunyai dua sifat ilmu yang sama dan pengertiannya juga sama-sama mempunyai arti mengetahui. Ini artinya nopo kam muttasil fis sifat. Allah itu tidak mungkin mempunyai dua sifat yang artinya sama. Bukan seperti ini. Kalau Allah itu temriki wau diterangaken faqudratuhu allati yujidu bihas shaghir ya allati yujidu bihal kabir. Kalau Allah itu menciptakan sesuatu yang kecil atau sesuatu yang besar, tentunya Allah itu menggunakan sifat kudratnya. Baik Allah menciptakan sesuatu yang kecil ataupun sesuatu yang besar, itu tetap dengan kudratnya, dengan kuasanya. Tidak seperti ini. Kalau Allah menciptakan sesuatu yang besar pakai kudrat yang besar, kalau Allah menciptakan sesuatu yang kecil, Allah menggunakan sifat kudrat yang kecil. Tidak demikian. Contoh lagi, iradat. Allah berkehendak ingin menjadikan sesuatu yang sedikit atau menghendaki sesuatu yang banyak. Kehendak ini Allah kalau berkeinginan menghendaki sesuatu yang banyak, terus Allah menggunakan sifat iradah yang besar. Kalau ingin menghendaki sesuatu yang kecil, Allah nanti menggunakan iradah yang kecil. Tidak seperti itu. Allah niku karep gawe titik gawe akeh. Ya wis iradah iku wis. Mboten disila-sila nek akeh ya iradahe sing gedhe, nek karep kating menehi titik gawe iradah sing cilik, mboten kaya ngonten niku. Sama dengan sifat ilmu. Allah kalau ingin mengetahui bilangan yang banyak, terus Allah menggunakan ilmu yang banyak atau yang besar. Kalau Allah ingin mengetahui sesuatu yang sedikit, terus Allah menggunakan ilmu yang kecil, tidak. Baik ingin mengetahui sesuatu yang banyak ataupun yang sedikit, ya tetap dengan ilmu itu. Boten disila-sila. Boten disila-sila neke gede, neke akeh nganggo kudrat sing gede, iradah sing gede, ilmu sing gede, boten. Terus neke karep barang cilik, gunakno iradah sing cilik, gunakno kudrat sing cilik, gunakno ilmu sing cilik, boten. Bagaimanapun sifatnya Allah hanya satu, kudrat ya satu, iradat ya satu, ilmu ya satu. Ingin apapun ya dengan iradahnya itu. Ingin menciptakan apapun, baik kapasitasnya kecil ataupun kapasitasnya besar, ya dengan kudrat itu. Boten double. Beda karo makhluk. Biasanya makhluk itu kalau ingin melakukan apapun yang sifatnya kecil, ya cukup ditangani karo sing ngisor-ngisor ngono ae. Engko nek sifate berat, kapasitasnya besar, ya Pak, nanti pakai alat yang besar ataupun yang punya jabatan yang tinggi. Tadi menyesuaikan. Menyesuaikan dengan apa yang dihadapi. Kalau Allah tidak. Ya kudrat ya siji, iradat ya siji, ilmu ya siji.
siji, mboten disilah-silah ngoten niku. Ini kam muttasil fi sifat. Makanya kam muttasil fi sifat ini tidak mungkin ada pada Allah. Paham ta mboten jenengan iki? Insyaallah nggih. Ya sintine Gusti Allah gak padha karo makhluk. Cuma nek diperinci niku dadine keterangan kaya ngonten niku lho. Wal kamul munfasilu tawi kam munfasil fi afali ing dalem pira-pira penggawean. Al manfiyu kang den sepeaken apa sekam anhu saking Allah taala iku maknahu tai maknane kam munfasil fi dzat iku ayakuna yen to ana iku li ahadin tetep keduwe siji wong minal makhluqati kang tetep saking pira-pira makhluk fi'lun apa fi'lun penggawean wa hadza utawi iki kaunul kam munfasil fil af'al iku muntafen den sepeaken apa sehada aidon kelawan maneh mergo fajamiul af'ali mongko utawi kabeh pira-pira penggawean iku makhluqatun den gawe den titahaken apa si af'al lahu dening Allah taala wallahu tawi Gusti Allah iku khaliqu kulli syai'in zat kang nitahaken saben-saben suwiji-wiji wallahu tawi Gusti Allah iku khalaqa nitahaken sapa Allah kum ing sira kabeh wa malan barang tak maluna kang wis tak maluna kang lakoni sira kabeh ing ma. Pun kam yang nomor 5 adalah kam munfasil fil af'al. Ini kam yang berhubungan dengan af'al atau perbuatannya Allah. Dan perbuatan ini yang tidak mungkin ada pada Allah, yang pasti ditiadakan. Bon, tadi pengertian kam munfasil fil af'al yang ditiadakan dari Allah ialah adanya seseorang di antara makhluk yang memiliki perbuatan seperti perbuatannya Allah. Hal ini adalah mustahil. Artinya gini, perbuatan apapun yang diperbuat oleh makhluk ini pasti tidak sama dengan apa yang diperbuat oleh Allah. Kesimpulannya ngonten. Apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, ini tidak sama dengan yang dikerjakan Allah atau yang diperbuat oleh Allah. Mustahil kalau perbuatan kita itu sama dengan perbuatannya Allah. Terus pertanyaannya, kenapa perbuatannya makhluk itu kok tidak sama dengan perbuatannya Allah? Ya karena semua perbuatan itu yang menciptakan adalah Allah. Berarti pekerjaan apapun, perbuatan apapun yang dilakukan oleh makhluk ini sama dengan makhluknya sing nyiptakno Allah, begitu pula perbuatannya ini juga yang menciptakan Allah. Fajamiul af'ali makhluqa. Jadi semua perbuatan-perbuatan yang ada ini diciptakan oleh Allah. Napa buktine nek kabeh perbuatan iki sing nyiptakno Allah? Teng Al-Qur'an Gusti Allah dawuh wallahu khaliqu kulli syai'. Allah lah pencipta segala sesuatu, baik itu zat, baik itu sifat, baik itu perbuatan. Zate makhluk sing nyiptakno Allah, sifate makhluk ya sing nyiptakno Gusti Allah, perbuatane makhluk ya sing nyiptakno Gusti Allah. Makanya Allah punya sifat wahdaniyah, artinya maha esa, esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Kalau berkaitan dengan perbuatan yang dihubungkan dengan sifat wahdaniyah, ini artinya semua perbuatan yang ada ini adalah perbuatannya Allah, karena yang menciptakan semua perbuatan ini adalah Allah.
Teng lintune ayat Gusti Allah dawuh wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang telah menciptakan kalian dan apapun yang kalian perbuat. Jadi yang menciptakan kita adalah Allah, sekaligus perbuatan kita ini juga Allah. Khairihi wa syarrihi minallah. Perbuatan baik, perbuatan buruk itu yang menciptakan Allah. Kita itu tidak bisa apa-apa. La fa'ila illallah. Tidak ada yang bisa berbuat kecuali Allah. Perbuatan kita semuanya ini adalah perbuatannya Allah. Paham nggih? Niki jenenge kam munfasil fil af'al yang ditiadakan dari Allah. Artinya perbuatannya makhluk itu tidak sama dengan perbuatannya Allah. Kenapa perbuatannya makhluk tidak sama dengan perbuatannya Allah? Karena perbuatannya makhluk itu yang menciptakan Allah. Lah nek sing nyiptakno Gusti Allah berarti ya perbuatan iku makhluk. Jelas-jelas makhluk iku gak padha karo Gusti Allah. Balik maneh mukhalafatu lil hawaditsi. Artinya Allah itu berbeda dengan makhluk. Kala dawuh sapa ba'duhum setengah ulama ahli tauhid dawuh wala yutasawwaru ing dawuh wala yutasawwaru lan ora den temu fil af'ali ing dalam pira-pira penggawean apa kamun muttasilum kam muttasil padahal walaisa lan ora ana apa hukum iku kama kaya barang kala kang dawuh sapa ba'duhum ing mah bal yutasawwaru balik den temu fiha ing dalem af'al apa al kamul muttasilu kam muttasil wa maknahu tawi maknane kam muttasil fil af'al iku ayakuna yen to ana iku lillahi ta'ala tetep kaduwe Allah ta'ala apa syarikun sekutu muawinun kang bantu fi fi'lin ing dalam siji penggawe minal af'ali kang tetep saking pira-pira penggawe fahada mongko utawi iki syarik iku muntafin den nafeaken den sepeaken anhu saking Allah ta'ala aidon kelawan maneh wallahu tawi Gusti Allah iku ya tawallah muga-muga nulungi sapa Allah hudaka ing nuduhake sira. Sebagian ulama ahli tauhid berkata bahwa kam muttasil fil af'al itu tidak ada. Artinya tidak bisa digambarkan. Niki sing berkaitan dengan af'al. Semua perbuatannya makhluk ini tidak sama dengan perbuatannya Allah. Niki sebagian ulama ahli tauhid ini berkata atau berpendapat bahwasanya kam muttasil fil af'al ini tidak bisa digambarkan. Nah niki dikomentari kali Kiai Musannef niki sebenarnya tidak demikian. Kam muttasil fil af'al itu dapat digambarkan, yaitu adanya sekutu yang membantu kepada Allah dalam suatu pekerjaan. Artinya sebagian ulama ahli tauhid ini gak iso nyontokno, gak iso nggambarno perbuatannya makhluk itu sama dengan perbuatannya Allah ini gak iso nyontokno, gak iso nggambarno. Lah jare Kiai Musannef ya ono gambarane ya ono, contone ya ono masalah kami iki. Maksude contone dos pundi? Contone ya sekutu. Seseorang yang membantu kepada Allah dalam suatu pekerjaan. Ini kan tidak mungkin. Hal seperti ini adalah mustahil. Tadi semua perbuatan yang diperbuat oleh Allah ini tidak ada yang membantu. Allah tidak punya relasi. Allah tidak punya pembantu untuk melakukan pekerjaan apapun. Niki contone. Nggih contone kamutasil. Semoga Allah memberi petunjuk kepada kita. Paham nggih? Tadi
kam 5 ini adalah berkaitan dengan sifat wahdaniyah Allah. Masih mboten apal mboten napa-napa jenengan wis pokoke angger tak terangno paham wis gak apa-apa. Kok dikongkon jelentron 5 iku apa mbuh. Ya pokoke krungu setunggal ngantek gansal mangkrungu paham ya wis nggih ya. Gara sinten sing nakoni jenengan kam-kam iki. Wa lam lan ngerti ya sira annal kamma ing sedune kam huwa ya kam iku al adadu wilangan wal manfiyu utawi kang den nafeaken iku ma barang hasala kang hasil bi kelawan ma apa al kammu kam wa huwa utawi kam iku nafsu syariki kahanane sekutu walai salan ora ono apa al manfiyu kang den nafeaken iku al adada wa wilangan liqatidaihi krana oleh natrapine adat nafyadzatihi ing ora anane zate Allah taala fanafyul kami mongko utawi nyepekaken kam munfasil fidzat wa ya nafyul kamil munfasil fidzat iku nafyus syariki fidzat napa fil af'al niku Allah fidzat napa fil af'al niku fil af'al fidzat iku nafyus syariki nafeaken sekutu lahu kagem Allah wasyariku utawi sekutu huwa ya syarik iku alladzi perkara hasala kang hasil bi iklan alladzi apa al kamukam wa hakadalan kaya mengkene sak teruse pun kam niku apa sih kok balak-balik kam ae ket mang. Nggih, kam itu artinya hitungan, artinya jumlah atau kadar banyak, artinya lebih dari satu. Kan tidak mungkin Allah itu lebih dari satu. Makanya mungkin sifat mustahil nggih, kebalikannya dari wahdaniyah niku yakni ta'addud. Wahdaniyah itu artinya Maha Esa. Nggih, niki kebalikane Maha Esa niku ta'addud artinya lebih dari satu. Allah tidak mungkin kalau lebih dari satu. Baik zatnya, sifatnya ataupun perbuatannya semua pasti satu. Niku maksudnya ngonten. Wa dalilu utawi dalile ala thubutil wahdaniyati ing atasi tetepe sifat wahdaniyah. Lahu kedue Allah taala iku wujudul alami wujuti alam wa tarkibuhu utawi carane nyusun dalil iku antakula yen to ngucap sira laukana ing ucapan laukana lamun ana iku lillahi kagem Allah apa syarikun sekutu fil uluhiyati ing dalem oleh dadi pangeran la'adda mongko yekti nekaaken apa syarik ilal fasadi marang kerusakan kama kaya barang kala kang wis dawuh sapa Allah ing ma dawuh laukana fihi ma alihatun illallahu la fasadata laukana lamun ana iku fihi ma tetep ing dalem bumi lan langit apa alihatun siji pangeran utawa sesembahan illallahu kang sakliyane Allah la fasadata mongko yekti rusak apa langit lan bumi ai as-samawati tegese pira-pira langit wal ardu lan bumi wa makna fasadi ma utawi artine rusake samawat wal ardi iku khurujuhuma metune langit lan bumi anil hayati saking tingkah utawa sifat wasyakli lan bentuk alladzi wujida kang den wujudaken apa langit lan bumi alai ngatasi alladzi lakinnahuma tetapine ardi was samawat iku lam taf sudah ora rusak apa se arat lan samawat falam yakun mongko ora ana iku ma'ahu tetep ing dalem sartane Allah apa syarikun sekutu fil uluhiyati ing dalem oleh dadi pangeran. Sakniki dalil akli nggih dalil rasio nggih dalil akal
Nek Gusti Allah niku wajib duweni sifat wahdaniyah, artinya Maha Esa. Ngenten carane ngurut. Allah itu pasti memiliki sifat al-wahdaniyah, artinya Maha Esa. Adalah adanya alam raya ini. Buktine nek Gusti Allah niku duweni sifat wahdaniyah, artinya Maha Esa, ya adanya alam raya ini. Apabila ada sekutu bagi Allah dalam ketuhanan, maka sekutu tersebut menyebabkan kebinasaan. Nek umpamane Gusti Allah niku mboten Maha Esa, mboten Maha Tunggal. Nek Gusti Allah umpamane duwe sekutu, duwe relasi, mesti bumi karo langit niki mesti rusak. Pengertian rusak ini bukan artinya hancur, tidak. Pasti mulai dari dulu bentuknya langit dan bentuknya bumi ini pasti akan berubah. Mbok diganti bumi dekek dhuwur, langit dekek ndisor ya iso. Nggih. Ya kaya nang donya niki lho nggih ya. Angger ganti presiden ganti aturan. Angger ganti menteri ya ganti aturan. Mergo napa? Ya akeh. Lebih dari satu. Angger menungsone wis diganti, posisi jabatannya diganti, pasti aturan akan berubah, akan diganti. Mergo napa? Pemikirane gak padha. Pemikirane siji karo sijine gak padha. Niki sing ndadekno napa? Dadi berubah. Gusti Allah nggih ngonten, kok umpamane Gusti Allah niku dobel, ana pangeran kalih, pangeran 3. Mesti langit karo bumi ket bingen mesti berubah. Nggih duka diganti yok napa, langit iki sing enak gak warnane biru. Diganti rada abu-abu titik ngono ae. Nggih ya. Kenyataane kan mboten. Jenengan ket mulai lahir ngantek sakniki langit niku pancet ta mboten warnane. Ya wis ngene iku langit. Bumi ya ngene iki nggih. Iki nedono nek Gusti Allah niku setunggal. Buktine gak berubah-ubah alam raya niki. Teng Al-Qur'an niki nggih diterangno laukana fihi ma'alihatun illallahu la fasadata. Apabila di langit dan di bumi terdapat Tuhan selain Allah, niscaya keduanya rusak. Nek umpamane Gusti Allah niki ana kancane, ana pangeran niku lebih dari satu, ket biyen wis mesti rusak. Dipastikan akan rusak. Pengertian rusak di sini adalah keberadaannya itu akan berubah. Paham nggih? Niku dalil akli sing dikuatno kali dalil nakli. Dalil akal sing dikuatno karo dalil Al-Qur'an. Terakhir kantun kedhik. Wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lahu kedue Allah opal wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Istahala mongko mohal alaihi ing atase Allah apa at-ta'addudu wa wilangan. Alladzi huwa kang utawi ta'addud iku diddul wahdaniyati, dadi lelawane sifat wahdaniyah. Apabila Allah pasti memiliki sifat wahdaniyah, ya, kalau Allah sudah dipastikan punya sifat wahdaniyah yang berarti Maha Esa, maka mustahil dia memiliki sifat at-ta'addud. Artinya ta'addud itu lebih dari satu, yang menjadi lawan dari al-wahdaniyah yang berarti Maha Esa. Lah nek wis pasti Allah duweni sifat wahdaniyah, berarti Allah gak mungkin luwe sangka siji. Niku sifat wajibe Allah sing nomor 6 yakni wahdaniyah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawaditsi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah. Yeah. Wujud lawane napa? Al-adam. Qidam lawane napa? Khuduth. Baqa lawane fana. Terus mukhalafatu lil hawaditsi lawane al mumatsalatu lil hawaditsi.
Qiyamuhu binafsihi lawane napa al ihtiyaju li ghairihi. Wahdaniyah niki lawane napa ta'addud. Nggih, kudu apal niku. Harus wong mukallaf niku harus hafal niku sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat jaiz Allah, sifat wajib Rasul, sifat muhal Rasul, sifat jaiz Rasul. 50 aqaid. Nggih jangan apalaken benangger mantun ngaos niki pun kula baleni ket wujud lawane al-adab jane apal. Kok dene mari apal lali maneh ya babah. Wong wis tau apal ae kok. Mekaten kan saged ngaturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tada' fina ma'na syaqiyya wa la mahruma wa la madruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad